saring atiku. Yen ora ngubrak-abrik taman Masuka sak jabaning taman ingkang dilenggahi Gustiku Retyan Marasinta. Miras pantes aku nyoba dayaning Aji Maundri. Bambang Senggana sigra matek mantrang sakti Aji Maundri. Kaporestu dayanira. Kasinungan karo sayuta gajah bobote 7 gunung. Ngrisak sak jawining taman Masuka. Pepethitan sedaya jembangan gedhah. Isi wadir bang sisik kencana den pecah. Wit jambu nirmala pelem dodol merdayen den jeboli den obrak-abrik dening Bambang Senggana. Anoman prawara suta sigra mlumpat anjog saking wiyati tumempuh barising mungsuh singa katrajang singsal karo sanyo pindha gajah 1000 ngamuk miris Sangya Prarasaksa Sang Maruti tuhu sekti. Bambang Senggana Anoman kinarubut para perjineman. Diktya Kala Garba Ludira. Diktya Mayangga Seta. Diktya Prabancana. Diktya Kilatmeja. Nanging kaelokanipun nadyanto Bambang Senggana kinaraya para perjineman sifat Gandharwa den cokot den gruwak den graut mboten kraos sakit. Pangraosipun Bambang Senggana kados dipun jak gegujengan kelayan ruwang saha kadangipun piyambak. Sejatosipun Gandharwa perjineman ingkang jagi taman Masuka. Gandharwa kedadosan saking kadangnya nunggil atma kelayan erat Bambang Senggana ingkang swawuking ing sidikaranira Prabu Dasamuka. Mila kena dayane Bambang Senggana senadyan to nyokot nadyan to ngruwak datan tumama saya dangu para Gandharwa kadulu. Saya alit kantun sak mrica binubut kini dipun ical belas. Manukna dhateng jagatnya Bambang Senggana ya Raden Anoman. Amu widaya kadigdayanira Bambang Senggana. Oh
ora patut banget. Jenenge Bambang Senggolo kethek ming sak gelintir. Ngrusak Taman Masuka. Pelem dodol merdayin. Jambu Nirmala Jembangan Kedah. Isi Badir Bang Sisik Kencana. Dirusak karo Anoman Surapatut. Ditakon dosa ketiban pusaka senjata ranting dadi bandan. Satya julung tungkul nglepaske gegaman bisa mbondo aku. Sapa putra dalem Ngalengka Direja Raden Begonanda Indrajit. Raden Indrajit Begonanda ya kowe sing jenenge Anoman. Ora teding-aling-aling kepara nyata. Kowe gawe patine perjineman ingkang jaga Taman Masuka. Saiki dadi bandan. Atur krungsa dalem Kanjeng Rama. Ya aku mengkarek manut. Ayo. Begonanda kula Kanjeng Rama. Kowe nggawa kethek inggih menika naminipun Senggana Anoman. Duta saking Pancawati dutanipun Prabu Rama Wijaya. Dumugi Ngalengka sampun damel risak Taman Masuka. Ingkang wonten sak jawinipun papan ingkang kinarya dedunung Ibu Retyan Warasinta. Kagungan dalem petetan pelem dodol merdayin Jambu Nirmala dipun jeboli dipun risak Jembangan Kedah isi Badir Bang Sisik Kencana dipun pecah dening Anoman ingkang menika kula sumanggaaken perjineman pun pejah sedaya. Druhun bedagan elek kowe Senggana jenenge. Iya dasar nyata. Kowe sapa? Kowe durung ngerti aku. Narendra Ngalengka Prabu Dasamuka. Oh, kowe sing jejuluk Prabu Dasamuka. Ya. Nalarira kang katawengan. Oh, no. Bareng pengertin aku Dasamuka, buntutmu mbok ringkel-ringkel tok nggo lungguh karepmu ya. Rene aku adu arep karo mungsuh. Moh aku nek mendak. Tak ringkel-ringkel buntutku tak lungguhi supaya lungguhku bisa jajar karo kowe. Bedhagan elek wong arep mudar kakan perseka.
Prayogane piye, Drajit? Kula semanggake ning Kanjeng Rama, kudu dihukum pati. Kowe kudu mati Anoman. Yen kowe arep mateni aku, lek arep mateni nganggo apa? Aku kethek ora tedas tepak palu, sisaning Gurindo tanapi ikir. Wah. Nek kowe ora iso mati kena gaman. Ora tak pakani ora mung mudar kaliren. Lah nek kethek dudu Anoman. Nek Anoman kuwi bab ngelih gawene. Nek kowe arep gayuh patiku aja tok tibani gaman. Kepiye? Obongen Drajit. Obongen sedika. Ayo kono maju. Iki lho sing jenenge Anoman. Ya iku sing jenenge Anoman, iki sing jenenge Senggala. Senggara apa Anoman? Ora karu-karuan Senggara apa Anoman? Ya Senggana ya Anoman. Oh jenenge loro ya. Ya Senggana ya Anoman. Kaya paeran dudu kok sing werna-werna. Wis ditumpuki kayu bakar semono akeh. Anoman. Sadurunge kowe mati sambat bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Dina iki kowe mati dadi amu. Ora perlu aku sambat. Nek pancen kowe wis tekan titi mangsane arep mateni aku, enggal paten ana. Wah, sumbarmu. Ayo kanca ditandangi. Anoman ingkang sampun den tumpuki kajeng bakar sak tumpuk. Dipun kroyok para Gandharwa miwah para prajurit manungsa ingkang sikep dedameling ayuda. Kacarita madyaning alun-alun negari Ngalengka, bupati selikur cacahe. Sigra den perpeki para prajurit Gandharwa. Enggal dipun bakar kayu ingkang ngebruki Bambang Senggana. Tap bleduk. Tap bleduk. Makanat halat tahono wong madyaning alun-alun. Surak mangambal-ambal para prajurit. Surak mbata rubuh manengker ngebeki ing ngawang-awang. Dupi Anoman mulat para Gandharwa sampun sami lena kaprayitnanira. Karacik mantram sakti Kaji Maundri. Sigra kekirik daono ingkang obong hanggane kabekta ngambah Girgantara wonten sakinggiling kraton Ngalengka diraja sanggya para Gandharwa miwah para prajurit sami kagegeran.
wonten sanginggiling kraton Ngalengka. Dinawut-nawut punang Dawana. Dawana ngebaki kitha negari Ngalengka. Sedaya kobar kejawi Taman Masoka lan griyanipun Togog ingkang boten kobong. Bupati selikur pecah kobar wonten madyaning alun-alun. Raden Anoman Senggala wis ngobar negari ing Alengka kondur dhateng negari Pancawati nanging wonten margi nganti Raden Kuntawibisana. Kuntawibisana kadang taruna Prabu Dasamuka sedya suwita Prabu Rama Wijaya. Pagedhonganing carita wusnya Prabu Rama priksa yen Sinta ingkang dusta Prabu Dasamuka sedya rawuh dhateng negari ing Alengka. Pagedhonganing carita perang Giryantara dados para agul-agul negari ing Alengka sami sirna mergolayu. Kinten-kinten jangkep kawan melas warsa Rama Wijaya jengkar saking Ayodya wis saged nyirnaken Prabu Dasamuka mboyong ngertyan Sinta. Wis kelampah nyirnaken Prabu Dasamuka. Prabu Rama mukswa mewah para pragusa kejawi namung Raden Anoman minggah pucaking ngerti kendali sada dados pandhita bebisik Resi Mayangkara kajawi njagi gunung ngrungan ugi mbangun kentapa nyuwun dhateng Bathara mugi saged pinaringan margining kasampurnan. Nalika semanten ngantos dumugi ramening prang Baratayuda jaya binangun. Sanadyan to Resi Mayangkara mboten mbantu tedhak wonten madyaning paprangan nanging mbantu paring pitedah gelare ngaperang dhateng Dyan Arjuna. Satemah prang Baratayuda Pandhawa ingkang unggul Kurawa tumpes tapis tanpa sisa. Saksampunipun Pandhawa mukswa negari Ngastina ingkang nglenggahi Raden Parikesit putra Raden Abimanyu. Saksurutipun Prabu Parikesit Prabu Gendrayana. Nanging Sulaya kelayan kadangipun taruna Raden Sudrasana ingkang kalepataken dening dewa Gendrayana. Mila Gendrayana kedah jengkar saking Ngastina. Ngastina dipulenggahi Raden Sudrasana lajeng gantos nami negari Yawastina. Jejuluk Prabu Sudrasana. Gendrayana babat wonten mamenang dados negari sinebat Widarba ya sinebat negara Mamenang. Jejuluk Prabu Gendrayana peputra Raden Jayabaya ya Raden Narayana. Sudarsana peputra Raden Sriwahana ya Kijing Wahana. Sareng Sudrasana mukswa Gendrayana mukswa Sudrasana kelayan Jayabaya klentu pemanggih dados memengsahan.
satemah Kijing Wahana ya Sri Wahana sirna saking astanipun Jayabaya nanging Sri Wahana tilar putra 3 ingkang nama Astra Darma Kirana Darma Kusuma nanging nat kula semanten kacarita satriya 3 menika meksih alit-alit lajeng lumajar wonten wana kuwatos menawi kalepetan dosa lepatipun sudarmanipun mila Anoman sareng Cumadung kanugrahan dening dewa Bathara paring dawuh badhe nampi nugraha swarga mulya Resi Anoman nanging menawi sampun saged ngrukunaken darah Pandhawa kacarita medhak saking imbaning harga Himawat Resi Amayangkara mrepeki Dyan Astra Darma ingkang wonten madyaning wana Setrapa Janing talaga kadilangit mambang tampas wulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Eyang Semar Badranaya. Kula Den wonten Prabu Sasita sampun ndungkap yuksa menapa Eyang sampun ate priksa. Capet-capet kok kelingan aku Nduk. Kowe iki Anoman piye ya? Inggih Kyai, lara tenan. Wah, syukur sih kuwat mlaku-mlaku. Inggih pangestunipun Kyai. Dadi Anoman biyen kae to?
Inggih Kelurahan Nalagaring. Canawet enom. Untumu sih pepak ngono ya. Inggih pangestunipun Ki Lurah. Ndadosna kawuningan Ndara Astradharma. Niki ambak kethek mbiyen bau sukune eyang-eyangmu Pandhawa. Niki sedulure tunggal guru, sedulure tunggal bayu kalih eyangmu Panenggak Pandhawa Werkudara. Mula teng Paduron niki dijenengke Maruti. Nek teng Eyang Werkudara Maruta ngoten. Jalaran anak muridé Bathara Bayu. Kula kedah matur kados pundi? Eyang ngaten. Lan ambak niki kethek asampan ya kudu basa. Kesinggiane yang Semar Eyang Mayangkara Raharja rawuh wonten wana Setrapuru. Inggih pangestunipun wayah mboten manggi sambikala. Panjenengan ingkang kekasih Raden Astradharma inggih kula tilaranipun Rama Prabu Kijing Wahono. Lajeng setunggal kula Darma Sarana nyaosaken bekti kula Kanjeng Eyang. Kula Darma Kusuma ugi nyaosaken pangabekti kula tampi. Kaya isih gagah temen kowe ngono lho. Inggih Ki Lurah. Kancamu kae isih ora kethek-kethek kae. Sampun boten wonten sedaya. Sareng mukswanipun Sinuwun Prabu Lawa ingkang tesih kantun kula. Wah, jan awet tenan kowe iki. Aku kelingan kancamu kethek-kethek iki guyub. Aku nang ndi disusul. Inggih. Sugriwa piye Sugriwa? Iki sampun boten wonten. Oh. Jane kare Anoman tok kok reng. Aku kok krungu jenenge Manungan Anoman kok. Oh ya temenanan. Kowe Anoman. Inggih Ki Lurah. Jan isih kuat tekan ngendi-endi kowe? Inggih mila mekaten. Iya, nek tekan ngendi-endi ki ya tekan nggone iki sing sembada aja nglentuk. Sebenarnya nek wong santukan iki lungguh ya golek sing peten ngono ya. Inggih, kowe sing werna-werna Gong. Keparing kula matur Kyai Semar. Ha piye? Kula menika nampi dawuhipun Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Sak sampunipun kula nyampurnaken memalaning jagat ingkang wonten Junggring Sloka nama Prabu Brama Rambut Culung. Kula nyuwun dipun paringi margining kasampurnan. Kula badhipun paringaken nanging menawi kula saged ngrukunaken darah Pandhawa. Oh, ngono ta? Inggih. Lah nek ngono kebeneran banget. Darahku ku wis pirang-pirang dina tak caosi priksa supaya sowan wae ana Widarba ora wani wedi karo Sinuwun Prabu Jayabaya. Monggo jane Sinuwun Prabu Jayabaya kuwi ora apa-apa. Raden kersa mboten kersa lan kedah rukun kelayan darah Pandhawa sedaya. Dadurane pendhami darah Pandhawa lajeng kengwa Prabu Jayabaya menika darah Pandhawa. Nanging menawi mboten wonten ing nglarapaken kula ajrih kuwatos yen kula kalipetan dosa lepatipun Rama Prabu Sriwahono sampun kula aturi ndaratur kula. Sakmenika belan kula aturi mlebet utawi manjing wonten jagat kula. Lajeng marginipun kados pundi kula aturi menepaken raos tetiganipun kula ingkang badhe nyidikara. Nalarira kang katawangan ono ing
Resi Anoman kening kencipta mangsa semadi. Sedya nyingetaken satriya tetiga Astra Darma, Darma Sarana, Darma Kusuma. Ketrimah panuwunipun Resi Anoman. Kakedhepaken ical satriya tiga manukma dhateng jagatnya Resi Mayangkara. Njuk nek wis ndara ndaraku tok singitke rong jagatmu. Njuk kepiye karepmu? Kula badhe mbangunaken tapa ngrame. Bangun ki tapa ngrame? Inggih. Kilurah kemawon paring pangestu. Mugi-mugi saged dados sarana anggen kula badhe ngrukunaken darah Pandhawa. Ya muga-muga. Eca Dewi mbal pangandika Resi Mayangkara katungko praptanira Raden Jayamisena dipimulat cahya sumaret ing Girgantara sigra merpeki cipta wirganira bertek-bertek saking katebian ana teja sumaret sundhuling ambyar mbok menawa iki ingkang bisa tak pinta seraya gawe tentrem negara Widarpa. Sisih Pandhawa kula wonten satriya katemben rawuh. Keparenga kula nila krami, penal menika satriya pundi sinten kekasihipun? Kula ningali rengganing busana menapa mboten klentu anggen kula matur bilih penal menika jejering pandhita. Inggih mboten bari sisih. Bilih sang pandhita mung dipriksa dhumateng dasar kula. Kula menika satriya saking nagari Widarba. Putranipun Kanjeng Rama Prabu Jayabaya. Kula Jaya Amisena. Raharja rawuhipun, bilih pangestunipun boten mangke sami kala. Panjenengan menika pandhita pundi? Teka Panges Pragusa. Kula menika pendhita saking Kendali Sada. Nama kula Resi Mayangkara. Resi Mayangkara inggih. Nah, menika ingkang wonten jajaran panjenengan. Kula niku Semar. Kancane Resi Mayangkara. Kula nggih kancane Resi Mayangkara, nama kula Nalagareng. Kula Petruk. Kula Gong Dibak. Bagong kok Gong Dibak jeleh. Bendina kok Bagong Gong Dibak. Lah nek Bagong Gong Dibak nek Gareng, Gareng ya orang tiga. Nek Petruk ya to walian jenengku. Kula bandem sore. Semangre aku ndak dibanding. Jadi ya wedi.
lajeng kula matur sanipun Sang Tapa pat kula nyuwun pangaksama. Inggih. Kalenggan menika negari Widarba dipun kepung Gandharwa saking negari Selahuma. Balanipun Prabu Yaksadewa. Dene ingkang dados perkawis kula menika gadah kadang manudya tetiga setunggal Dewi Sayekti, Dewi Pramusti, Dewi Pramoni. Menika badhe dipun dhawuh Prabu Yaksadewa. Rene Yaksadewa menika Gandharwa. Kadang-kadang kula mboten purun Kanjeng Rama ugi mboten rila menawi dados judul Gauting Gandharwa. Nanging kasunyatanipun tawon tuwami. Prajurit saking Widarba mboten wonten ing saking kembari kadigdayanipun Wadyabala Selahuma. Mila kula kadhawan ngumpadi pintos rakyat. Keparenga Sang Tapa kula pintos raya yen saged damel tentrem negari Widarba minangka bebingah. Mboten wonten sanes kejawi kadang kula diajeng Sayekti, Pramusti, Pramoni. Hanuman Pramara Suta sigra mlumpat anjok saking wiyadi. Raden, kula mboten perkawis bebana ingkang kula sedya. Ingkang baku kula menika kedah damel tentreming jagat raya. Kula aturi nedahaken wonten muli papaning sak. Mboten perlu gepok koncanipun kadang Sentara Widarba. Monggo kula dherekaken Sang Tapa kula nuli. Indriyaksa Maruta Pawana Margana Panca Payuwarayang dening Rana Wisikan Gulingan 5 Ono Pragusa Seta mrepeki papan padunanku nggonku macak baris. Kowe kethek apa bisa guneman? Bisa apa maneh? Sapa jenengmu? Balik suruh genti aku takon, kowe sapa? Wah aduh ladak. Takoni durung aku genti takon. Wrangka dalem Selahuma. Patih Kala Kridaksa. Patih Kala Kridaksa yo. Oh sapa? Pandhita Kendari Sada. Resi Mayangkara. Resi Mayangkara. Iya. Darbi Setyapa merpeki aku. Pintos rayane Prabu Sri Jayabaya. Kudu nundung kowe sak wadya balamu.
nek kena tak iman aja ngenteni babak bucik kulitmu. Kowe huncat saka papan pabarisanmu kene sak wadya balamu. Nanging yen kowe wis seneng ora tuwitah ana jagat raya. Kowe aja manut karo penemuku. Mesti bakal ilangi cagake sirahmu tanpa wani musuh aku tidak apa-apa kegulung rampung nyawa. Lajur barang Persi Mayangkara monat patih kala Kridaksa Wayah monat singgat ketatu Sigra matek Aji Mawundri Kagenjot mestakane mawi Aji Mawundri kala Kridaksa Sirna mregolawitan kena den kukup wadane. Nalika pendhar menika sampe abenajeng kelayan Kala Kridaksa gelarapan raos manah kula. Kala Kridaksa digdaya Simandraguna prajurit mamenang ki prajurit Widarba bibar mawut teka prantan Pokonto kanthi saged nyirahaken Kala Kridaksa sak pejaipun Kala Kridaksa prajurit andhanipun bibar mawut. Rene negari ing mamenang lan kula dherekaken sawangun Kanjeng Rama monggo kula dherekaken lagi.
swara kukila rame kapiarsi samyo rukelian cekawangan ing semune wetan pangsulaipun meratandani yen bos kakat enjing rembu lan wis kumlewan nang kula ning gunung ing patisan wiwit obah lanang wadon saamyo sareng nyambut karti netepi kewajiban anakku Nggirjaya Amisena nganti pragusa kang wis ndungkap yukswa sapa iki ndadosna kawuningan menika pintos rayan kula pandhita saking Kendali Sada bebisik Resi Mayangkara Ki Resi Anoman pintos rayanmu kula nuwun inggih bisa mungkasi karya kaelokanipun Rama kala Kridaksa mengsah Resi Anoman boten kangge sak gebyaring tatik bebasan sirna mergolayu sak pecahipun kala Kridaksa wadya bala rucah lumajar kapiyandhem temah negari mamenang sak menika tata titi tentrem yaya syukur begja sewu mila lajeng kula suwanaken wonten ngarsa dalem Kanjeng Rama Sang Tapa Raharja rawuh wonten madyaning pandhapi negari mamenang nuwun pangestu dalem diwaji boten mangke sambikala kepareng kula nyuwun priksa panjenengan ing saged nyirmaken kala Kridaksa ingkang damel reretuning negari Widarbohi mamenang kula inggih kula sampun medhar saduk sinten ing saged damel tentrem negari kula Widarbohi mamenang badhe nampi ganjaran putri ketiga menika senajan to mboten tiga nanging mangke salah setunggal sinten ingkang sarju ngladosi dhateng Sang Tapa kula sumanggaaken anakku nggih pramoni kula wonten dawuh ingkang pangandika Rama rene wong atuwamu keutangan budi karo Resi Anoman negara mamenang bisa tentrem saka lekase Sang Tapa Resi Anoman kowe minangka dadi jodoh dhaupe Resi Anoman ya nggih tobat Rama menika dos pundi kula menika manudha ingkang naksir Remaja Putri pun dhawuhaken kaliyan kethek kemawon sampun tuwek badhe kangge menapa menika kangge kangenan kemawon sampun boten nengsemaken trimah kula pecah menawi dhawuhan kethek Pramusti kowe kepiye tak dhawuhke karo Resi Anoman
Rama pramila kok kesangeten sanget. Menapa kula menika sampun selak mboten pajeng napa pripun? Kok dioroh-orohke supaya nglatih dikethek wis tuwek, mbok kedua malah kula tentuke wiyaga ben purun. Menawi kula angsal pendhita kethek wis tuwek, kula mboten Rama. Pilah blai. Sayekti piye? Kowe nek tak dhawuhke karo Resi Mayangkara kepareng munjuk atur kersa dalem Kanjeng Rama utamaning wanudya menika menawi nindakaken dawuh pangendikanipun Sudarma menawi sampun dados kepareng dalem Kanjeng Rama kula kantun nderek kowe manut inggih syukur ya nggir ora gawe pirangku nuwun pangapunten Saropa anakku ingkang kalih pramoni pramusti boten purun ingkang purun dados judul dawuh dika pun sayekti inggih sakwontenipun matur nuwun lah sakmenika terus mangke kowe saiki ngladeni kelayan Sang Tapa aja nganti ana rasa wigiring-ringa aku ndak sumene saka sawetara Jaya Misena wis minggir kula muni nggih badhe ningali wis. Wong arep rumah kok didelok iki. Wis mangsa budaya nggir nggonmu ngacarani Sang Resi Anoman. Leng-leng lalu hangolati. Leng-leng lalu hangolati. Om. Surya kang mangrangsang wayah sesilihmu Dewi Sayekti kula nuwun inggih wis mantep rasane atimu kowe ngladeni Resi Mayangkara kethek wis tuwek mapan menika sampun dados dawuh timbalan dalem Rama kula kantun nderek syukur mangayu bagya nek kowe wis mantep ngladeni aku tak pondhong ning aku nek mondhong karo kowe arep yo rumangsa prewu mergo kowe remaja putri ke aku iki wis tuwek umurku iku wis luwih saka 200 taun kumpulno aku tak pondhong menapa kula mboten badhe nampi pepelak nek aku sing duwe karep ora apa-apa mungkur mekaten nah rak mengkono aja kowe mubah aja kowe musik yen durung ana jroning patunggon kacarita dupi Dewi Sayekti wis mengkeraken Resi Mayangkara Resi Mayangkara ngusap jaja kaping 3 paring pratandha dumateng putra Yawastina ingkang sepuh Raden Astrodarma supados mijil saking gogrebanira Resi Mayangkara janing-janing talaga kadilangit mambang tampas bulan upamaneka Surya kang mangrangsang wayah lega rasane atiku aku wis kelakon mala kranake siji ming karek sing loro iki ming karek golek dalan kepiye bisa dikelakon dadi judu daupe putra mamenang tak entenani sak petara
Lajeng Pramoni tobat-tobat Kakang Mbok. Kakang Mbok sayekti sida nglateni Anoman kethek wis tuwek. Gumunku bareng wis duwe jodoh dhaup Anoman kethek wis tuwek. Yo lali karo adi-adine. Ora tau metu saka patunggon gumun aku. Temenan sahine wirung tangi ora ya wis to. Aku iki kok yo pengen ngerti. Waduh, padha dhewe ati. Apa Mbak Ayu? Iki perlu kuwi kepengen ngerti carane nglatih karo kethek sing wis tuwek iki piye. Yo ora manut yo ditunggu oleh-oleh. Sunti, parang iki kethek mongko sing wis tuwek. Ya lho oleh-oleh iki wong bae sing wis empuk-empuk ngono lho. Aja luwan sing atos-atos. Nek ketheknya adate senengane iki kacang. Kacang iki nek kethek enom, kethek tuwek kok kacang. Ya wis gedang ambon sing wis lonyot kae ngono. Ya wis ayo tak derekke ayo aku selak kepengin arep ngerti kepiye nganggone jejer karo sing lanang kuwi ngono lho. Korine sing ditutup. Jugane sing mbledher kuwi to, tegesane ora karo-karuan kuwi to. Sajake sewengi ya ora turu mengudut wae. Ya karang romane karo bojone, aning ku bojone kethek tuwek kok ya doyan udut ngono lho. Nek udut ben watuk kepingkel-pingkel. Kowe kok sing ora-ora. Aku selar kepengin ngerti. Kakang Mbok. Kakang Mbok. Wis awan kok ora wungu ora. Kakang Mbok, aku ingin sowan. Kakang Mbok, kula ingin sowan Kakang Mbok. Sopo kuwi ini kok dodok-dodok kori? Aku Pramusti. Kula Pramoni. Jagat kaya kebangetan ngono duwe manten anyar ya ini kok ora tangi. Ngono ku nek bojone bagus. Bojone kethek wis tuwek kok ya ini kok ora tangi. Ya arep kepiye ki wong sing jenenge bojo. Mbok yo tangi aku kepengin ketemu karo kakangku ngono. Kados pundi pangeran? Ya dituruti ben marem pikire. Kang Mbok, kok suarane beda karo mau ya? Dia ono ngersane Kanjeng Rama, swara iki ra kena digawe. Bisa uga ya ning kethek mau pancen ya wasis tenan swara apa-apa iso. Ayo coba inggal korine bukaan. Nalarira kang katawengan seseking rono gono magawe gelar. Dewi Pramusti Pramoni kedhep tesmak denya mespadakaken tetimbanganipun ingkang raka Dewi Sayuti. Panduginipun kethek ingkang tuwek jebul satya bagus saknalika jeleh kepati.
Rama, kula nyuwun jodoh kethek tuwek Kanjeng Rama. Kethek tuwek Rama. Kula nggih nyuwun kethek tuwek Rama. Aku ora bingung to pikir kowe iki. Kok kowe teko padha nyuwun jodoh kethek tuwek ki nalare kepiye? Kethek menika wau lho ingkang pun dhawuhaken klayan Kang Mbok Sayekti. Ndadosna kamuningan sareng jajar Kakang Mbok Sayekti bagus sanget. Kula nyuwun jodoh kethek tuwek nggih Rama. Kula nggih nyuwun kethek tuwek. Nek kowe nyuwun jodoh kethek tuwek, lah ya Sang Tapa Begawan Mayangkara ana mburimu kuwi. Oh, nek niku mboten kula. Mboten wong ketheke iki bagus kok. Saestu bagus. Kalih barjo bagus niku. Sing ora-ora saestu sangat dipenemban mbok sempenan sampun damel bingung rasing manah kula. Dos pundi anak kula menika tuwi dhateng Mbak Ayunipun tosipun ing gandeng kanca menika satria bagus menika lajeng nyuwun jodoh kethek tuwek menika dos pundi. Kula aturi nanting keng putra lek pancen mantep dadi bojone kethek tuwek mangke bisa nyanding satria bagus ora beda kaya Dewi Sayekti mekaten. Kowe kuwi percaya ora to, Nggir? Nek kowe percaya karo Sang Tapa Resi Mayangkara, nggih kowe ku saguh mantep dadi jodoh dhawuhe kethek tuwek. Mengko iso kaya Mbak Ayumu. Estu Rama tenan. Saestu ya Rama? Iya. Bagus. Ya mung kira-kira aku dhewe ora ngerti kok. Rama kok lajeng damel gelo mekaten menika. Ya wis dantepi wae coba. Engko nek pancen ya dadi kethek tuwek tenan ya tinggal lunga ngono to. Piye? Nggih sampun nderek. Nek wis kowe nderek tak pasrahke Sang Resi. Monggo Sang Resi. Anggenipun murba anak kula kekalih. Inggih nyuwun pangestu kemawon Sang Nata. Kowe wis mantep dadi jodoh dhawuhku. Pramoni, pramusti. Piye Kang Mbok? Wong aku karo kowe kudu percaya ya wis kudu percaya ngono. Inggih kula kantun nderek ning mangke nyuwun sing bagus. Lah ya sembungku bejamu ngono. Nek kowe mantep dadi jodoh dhawuhku, loro-lorone tak pondhong babar pisan. Duh, kek piye iki kok? Ning lek war mondhong kowe ngungkurno aku. Mengko tak pondhong. Ngaten. Yo. Kae yo ngungkurke sisan. Ngaten. Yo nah, aja pati kowe mulat mbiwri nek durung ana patunggon. Kacarita Resi Mayangkara ngusap jaja kaping 3 mijil Raden Astra menapa kadangnya Taruna Astra Darma, Raden Darma Sarana miwah Raden Darma Kusuma. Lajeng Darma Sarana kadhawan madhak Dewi Pramusti. Darma Kusuma madhak Dewi Pramoni. Rem-rem kembang bobong sari mulat. Tratipang rarayungan
Tratemas pacar banyu sekar kadung sekaring tawang lung malengkung rumambating liyan mawes kang mawur raras dupi kula ningali kawontenan lajeng saknalika bingung manah kula menawi mboten sisip pendane kok Eyang Semar nggih lah kok sampe ngetingal pancen kula jarak kula aja ngetok dhisik kula ngetok ning nek pun pakaryan iki rampung rak ngoten menika dos pundi to Sang Resi dadosna kawuningan kula menika Anoman Mayangkara nalika kengeyang Pandhawa teksih sugeng wonten Madyapada persasat kula menika bau sukunipun para Pandhawa dasar panenggak Pandhawa menika kadang kula nem nunggil gegayuhan nunggil guru nanging kula engga wekdal menika dereng antuk nugraha margining kasampurnan kula badhe kaparingan nugraha dening Hyang Jagatnata menawi saged ngrukunaken darah Pandhawa srana rukunipun kedah turunipun Sang Prabu Sri Wahana iki Kijing Wahana kedah dados judul dhaupipun Sang Prabu Sri Jayabaya Jagadhewa dados menika wau prunan kula tilaranipun Yayi Sri Wahana nggih nika wau prunan sampeyan Astra Dharma sing tuwa dhewe Dharma Sarana sing tengah Dharma Kusuma sing ragil nika dek sedane Kang Rayi Kijing Wahana ya Sri Wahana rak tesih alit-alit ajrih yen kelepetan dosa kalepatanipun pancen nalika semanten ing lepat menika Kang Rayi Yawastina mongko sejatosipun Eyang Semar kula menika ngupadi wonten pundi tilaranipun Yayi Sri Wahana kula mboten gadah raos serik awit ingkang lepat menika Sri Wahana Kijing Wahana menawi sampun anakipun Kijing Wahana yen mboten mbelani bapakipun mboten kula katutaken lepatipun lah nggih sakniki wis jalaran dadi mantu sampean kula sumanggaaken Sang Tapa kula yen mekaten Ngastina utawi Yawastina kalenggan menika badhe kula gantos nami Nagari Malawapati Astra Dharma kula dhaupaken kelayan Sayuti iki sayekti benjang kula jumenengaken nata wonten Yawastina jejuluk Prabu Prusantara anglir bawaning kang sinungwadi jagat kinarya momong pelajaripun Kelurahan Kantong Bolo Kilurah Petruk nggih ora ngetok lah mboten angsal kalih kakekne kula kedah ndelik dhisik rene sakniki penjangkane Resi Mayangkara niku pun kelakon ndhauke putrane kalih tilaranipun Kang Rayi Prabu Sri Wahana kula diparengke ngetingal ning kula sowan iki wonten perlu lho ana wigati apa wonten Gandharwa ngamuk punggung ingkang dipun anta-anta kejahibranipun sinuwun Sri Jayabaya
Mahambek sang para marta tuhu pandhita kang muslimpat mengkuliring kasarjanan. Sinuwun mboten perlu menggali kuwatos lenggah sekeca Gandharwa saking negari Selahuma kula piyambak badhe ngunduraken. Sumangkahang grusru sesumbar lindu keter-pater kang bumi gunjing kumaluduk huntur ketuk gororeh goro-goro pindo belah bumi gunung manggut-manggut. Ladala kedhek putih wis tuwek. Apa kowe sing jenenge Mayangkara ora tedeng-aling-aling kepara nyata kowe sapa? Narendra Selahuma Prabu Yaksadewa. Kowe Prabu Yaksadewa. Ya. Kowe ingkang wani mateni patihku Kala Kridaksa. Ora tedeng-aling-aling kepara nyata. Aku trima patihku mati. Nanging Dewi Sayekti tak jaluk, Pramusti Pramuli tak jaluk. Aja wadon bisa muwus Sayekti Pramuli Pramusti wis tak dhawuhke kelayan para putra Yawastina. Lantalah tak jaluk mungsuh tak ulungno. Wani mungsuh aku medene apamu glundungi hancur badanmu. Wah, ojo mlayu. Bedhek wis tuwek digdaya druhun tanpana pusaka Selahuma godho Kyai Garu Giling. Wah, ajaib. Prabu Yaksadewa ngasta pusaka godha Kyai Garu Giling sak prangkul gedhene. Resyaneman wis mulat
lamun godho Kyai Garugiling saestu kasinungan daya ingkang ageng. Semulena kaprayitnanira Resi Anoman saged katitih godho Kyai Garugiling ndrodhok anggane. Nanging maksih wonten daya kekiyatan. Saklebetnya ndrodhok anggane Kurda nyaut janggane Prabu Yaksa Dewa sirna mergolayu. Wah! Ndrodhok anggane Resi Anoman saya dangu telas daya katigdayanira ketrimaning lelabuhan Resi Anoman kapareng muksa sak ragane. Om surem-surem Dewangkara kengken manuswa kang layu. Dateng pundi Eyang Semar? Sampeyan aja kaya bocah cilik. Anoman pun antuk nugraning Bathara, antuk dalaning kasampurnan. Godha Garugiling niku wae ora minggu lantaran. Ingkang baku Anoman niku iso ngrukunke darah Pandhawa. Lah sampeyan kudu sing tatak pikire. Ora antara suwe mboten ming Anoman sing lunga, kula nggih lunga. Panjenengan mboten kenging pisah kelayan kula arak karep sampeyan. Karepe lakon kudu ngoten. Kula keparengipun iwang padha, yen namung dumugi panjenengan menika tur ming sekedhap. Benjang sampun mboten perlu sampeyan pangling menawi sampun gantos alam. Mboten nonton Semar, mboten nonton Gareng Bagong Petruk. Malah kula dadi siji kalih Kakang Togog. Sing wonten ping loro niku benjang naminipun Naya Genggong Sebda Palon. Oh, sakniki tesih kula omong. Kula rak mboten badhe pangling sampeyan niku panjalmaning Bathara Wisnu. Disampurnake para wadya sing gawe kisruh ten kanan kiring negara Mamenang. Leng-leng driya mangun kung matek aji sepi angin Prabu Sri Jayabaya ketrimah panuwunipun angin daya panguwasane Prabu Jayabaya nyapu wadyabala sela uma satemah negari Widarba ya negara Mamenang tata tentrem gemah pripah Jilawi.
rene sampun manggih raharja tata tentrem. Monggo ngaturaken puji syukur kersanipun Hyang Widiwasa. Dene negari Mamenang saged raharja. Monggo Eyang Badranaya. Jayabaya kula Eyang kula matur kesanipun sinuwun nyaosi priksa bilih sedalu muput menika wau carita Banjaran Anoman sampun kalampah wilujeng boten wonten sambi kala kula ambali atur kula mila branipun sinuwun sak garwa putra dipun timbali wonten mriki keparengipun ing kagungan wigatos panjenengan dipun suwuni sawabing purwa. Handayanana menapa ingkang dados keparengipun ingkang kagungan dalem. Anggenipun kangen-kangenan kelayan Kadang Sumitra duk ing uni saged kaleksanan tur andayani daya kekiyatan. Saya ngrumaketaken anggenipun manjing dados Kadang Sumitra. Saged nyantosakaken anggenipun sami kekadangan. Bilih wonten lepat kula sak anak-anak kula, anggen kula minangkani ugi nyuwun gunging pangaksama. Kula nuwun inggih boten dados menapa. Jikalau di sini maksih ada sumur, saya dibolehkan mandi. Jikalau maksud diberi panjang umur, saya minta supaya bisa datang kembali. Bakul dawet ngemut susur, andum selamet muga kabeh diparingi panjang umur.